Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Dumateng para sesepuh, bini sepuh kasepuhan ingkang satuhu kinabekten, para alim ulama ingkang tansah kula dherekaken sedaya pituwah makolahipun, Ketua BPD adalah anggotanipun ingkang kula hormati, rencang perangkat desa, lembaga desa, RT, RW, PKK, Karang Taruna, LPMP, saha warga masyarakat Dukuh Manding, Desa Kepok Kedono ingkang bagya mulya. Boten kasupen Ketua Panitia Sedekah Bumi Dukuh Manding adalah anggotanipun ingkang kula hormati ugi. Mugi sih wilasane Gusti ingkang murbeng dumadi tansah kajiwa kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya dalah kula waradin sagunging keluarga ingkang bagya mulya. Nun sewu saderengipun kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya angempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe lelenggahan mirenggan. Saperlu kabiji saking kadang panitia kapurih matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang kapisan kula minangka PJ Kepala Desa Kepakendana ngaturaken puji pujiastuti syukur alhamdulillah dumateng Ilahi Rabbi ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kaberkahan dumateng kita, dumateng kula lan panjenengan sedaya. Katitik ing rikalenggahan dalu menika saged rawuh makempal dados tunggal wonten ing pahargyan dalu menika kanthi tansah pinaringan slamet wilujeng saha rahayu boten mawi aral setunggal menapa-menapa. Kaping kalihipun selawat salam mugi tetep kaluberaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka suri teladan tumpahipun kita umat Islam wonten ing alam donya menika. Mugi-mugi benjang yaumul mahsyar, yaumul kiamah kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaat utsmanipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung sumana putri muda werda ingkang bagya mulya, ing rikalenggahan menika pahargyan sedekah bumi kala wingi sampun tumampah hajatanipun ing dinten Ahad kliwon
Kala ugi sampun kahibur campur sari ing dalu menika ketoprak Wahyu Budaya ingkang dipun pangarsani Bapak Ruslan Hadi kala wau. Kasuwun para lenggah sami saged kersa hangajangi saha hamirsani milai purwa madya ngantos purnaning babaring cariyos inggih menika kamandaka adu jago. Sedekah bumi menika wujud syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kaberkahan rezeki ingkang tumukul saking bumi Manding Desa Kebak Kencana. Pramila sedaya kala wau patut dipun syukuri. Mugi-mugi menawi warga Manding dukuh Manding menika Desa Kebak Kencana hanyukuri peparing rezeki saking Gusti Allah, tertamtu Allah badhe paring rezeki mati tikel mawan-wantu ing taun-taun ingkang badhe dumugi. Amin Allahumma amin. Ugi acara kados mekaten menika minangka ajang tali silaturahim antaripun warga Dukuh Manding Desa Kebak Kencana. Mugi-mugi tansah rumaket supeket anggenipun kekadangan guyub rukun salaminyo. Ing salajengipun kula matur nuwun dumateng kadang panitia ingkang sampun gumreget cancut tali wanda sehingga acara sedekah bumi saged kalampahan kanthi kerja kerasipun sedaya sedherek kadang panitia. Matur nuwun ugi dumateng warga masyarakat Dukuh Manding Desa Kebak Kencana ingkang sampun paring pambiyantu ingkang wujud menapa kemawon sehingga ing dalu menika pahargyan ketoprak minangka tasyakuran acara sedekah bumi Dukuh Manding saged kalampah kanthi lancar gancar boten mawi aral setunggal menapa-menapa. Ing dalu menika kula titip pesen kala wau kula tinimbalan panjenenganipun Bapak Bupati Pati ing Pendopo nggih menika nampi KKN saking UGM wonten ing Desa Kebak Kencana. Pramila kasuwun warga masyarakat Desa Kebak Kencana khususipun Dukuh Manding mangke dipun tampi KKN saking UGM. Monggo mangke program-program saking UGM mugi-mugi saged lumampah sedherek-derek bantu Desa Kebak Kencana. Ingkang pesanipun Bapak Bupati ingkang utami inggih menika mujudaken karakter anak. Monggo karakter anak menika ingkang penting, pembangunan ingkang utami menika pembangunan SDM ingkang dipun milai dhateng anak-anak. Pramila karakter anak wonten pawiyatan utawi sekolahan, wonten keluarga, wonten masyarakat, monggo jam belajar anak menika jam 19 sampai jam 21. Monggo dipun awasi putra putrinipun sinamipun. Bar magrib ngantos isya ngaji. Menika wujudaken panjenengan sedaya nyengkuyung dumateng pembiasaan penguatan karakter anak. Kanthi tagline Garuda
ingkang dipun idam-idamaken warga masyarakat Pati dening Bapak Bupati. Nggih menika generasi adaptif, rajin, unggul dan berdaya saing. Mugi-mugi kanthi mekaten generasi-generasi yang akan datang betul-betul menjadi generasi yang unggul, adaptif dan berdaya saing. Salajengipun nyuwun pangapunten menawi wonten tutur atur ingkang kalantur-atur, ugi nyuwun pangapunten kadang panitia sedaya menawi ulah kridanipun kadang panitia kirang anggesepi dumateng panjenengan sedaya paring papan pinaraan lan sak pitulipun kula minangka PJ Kepala Desa nyuwunaken agunging samudra pangaksana. Minangka pupuntan ing atur hayu rahayu ingkang tinemu bagya mulya selaminya. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kiaran saking keluarga Sandiwara Ketoprak Wahyu Budaya kita sagodrah ngaturaken wilujeng dalu sugeng pinarak so sugeng samudayanipun. Sasampunipun panjenengan mriksani langen joget gamyong pinaka kagem mamurwakani pagelaran ing dalu punika. Ing ngriki saking keluarga Sandiwara Ketoprak Wahyu Budaya badhe ngaturaken cariyos cunduk kalian pamundutanipun Bapak Panitia Sedekah Dijun. Mundhut cariyos sejarah wonten ing pasir luhur Jumawah Perangan Kamandaka Adu Jago. Keparengga kita ngaturaken menggah rancaking para paraga ingkang mangkul jejiban ing dalu punika. Kulawarga Sandiwara Ketoprak Wahyu Budaya ingkang dipun pangarsani Bapak Haji Ruslan Hadi ingkang pidalem wonten ing Agel
Kecamatan Dukusti, Kabupaten Pati, Bumi Minatan. Sutradara kadidaken sederek Samad Nugroho saha Mas Raji Swiryo. Binarung linggong Kyai Guru Buku ingin kasebat Wahyu Laras ingin dipun pangarsani Adimas Ahmad Soleh wontening Surawati utawi pesinden kadidaken Mas Gunarti Sombayu Warsini pangeprak kadidaken Adimas Abdul Goni wontening tata teknis lampu montase dekorator kadidaken Adimas Turyanto pakliran kadidaken Adimas Sukadi wontening ketoprak Wahyudaya ingkang dipun gulwentah Adimas Harjowarsani kita ngaturaken rancaking pakliran sepisan gambaraken wonten ing Palaban Tangkuban Prau ajar wirangrong katidaken Adimas Putut Widodo Pangeran Banyak Totro katidaken Adimas Adi Nur Cahyo Pangeran Banyak Ngampar katidaken Adimas Deni Anggoro salajengipun gambaraken wonten ing Nusa Kambangan Sang Prabu Kulebas katidaken Adimas Aris Sutekno Regen Teh Pule Trembini katidaken Adimas Jiwit Parjanto wontening Proyaksa ingkang dipun pangarsani Adimas Adang Purwanto salajengipun gambaraken wonten ing Pasir Luhur Dipatikan dan Doho katidaken Mas Raji Swiryo Prameswari katidaken Adik Niken Sari Ciptowati katidaken Adik Yuyun Susanti Ciptosari katidaken Adik Ambarwati Ciptowulan katidaken Adik Listiawati Ciptosekar katidaken Adik Ayu wontening Ciptoningrum katidaken Adik Listiorini Bungsu Ciptarasa katidaken Adik Wiwin Wulandari Cukang Akar katidaken Adimas Kasminto Bonjuk katidaken Adimas Muntari Bungas katidaken Adimas Ute Sutresno wontening Haryo Taman katidaken Adimas Kunarto Wiranata katidaken Adimas Agus Wibowo wontening prajurit ingkang dipun pangarsani Adimas Sukir salajengipun gambaraken wonten ing Kepatihan Reksanata katidaken Adimas Didik Chandra Nyai Patih katidaken Mbak Yuwati Putjastuti Wirodusta katidaken Adimas Anom Suyatno wontening Niti Proyo katidaken sederek Samad Nugroho dungkap ing wanci madya latri rempat utawi dagelan minangka panglipuring penggalih panjenengan sami katidaken Adimas Tengil Adimas Bumbet so Adimas Nyoman wontening Ngemban katidaken Adik Sri Gentek para miyarsa mekaten menggaran saking para paraga ingkang mangkul jejibban ing dalu punika wusana panutuping atur kula jaya ngesti budaya kinarya luhuri nusa lan bangsa wahyu budaya tetep jaya kanthi cariyos kamandaka adu jago